Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Hadratal mukarramin, para alim, para kiai, para masyayikh, para kanca-kanca sedaya ingkang kawula hormati. Alhamdulillah kula kali panjenengan saged kepanggih malih wonten ing acara pengaosan menika. Mandar muga pengaosan menika dadosa pengaosan ingkang manfaat kagem kula saha panjenengan saya. Amin amin ya rabbal alamin. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kawula hormati, kala wingi kula kali panjenengan sampun dipun aturaken dhateng Kyai Musonib mbok bilih kita sangat perlu mengenali Allah dengan sedalam-dalamnya. Kalau kita sudah kenal dhateng Allah Subhanahu wa taala, maka kita akan tahu bahwa yang memberi nikmat dan yang memberi bala niku adalah Allah. Kalau sudah mengenal seperti itu, maka kita akan sabar ketika kita menerima bala saking ngarsane Gusti Allah. Monggo kita terusaken pengaosan kita ingkang nomor 77. Wa kadzalikal abdu idza alima annahu subhanahu wa ta'ala rahimun bihi wa muta'addifun alaihi wa nadhirun lahu fakullu ma yuridu alaihi min anwa'il balaya warrozaya yang bagi lahu alla yubaliya bihi fa innahu lam yata'awad minhu illa khairan fa yuhsinu dhannahu bihi wa kadzalika lan iku koyok mengkono-mengkono man kanat lahu alaika nikmatun niku al abdu utawi kaula idza alima ari kalane ngerti sapa abet annahu ing sak temene Allah subhanahu maha suci Allah wa ta'ala lan maha luhur Allah niku rahimun zat kang welas bihi kelawan abet wa muta'attifun lan kang sanget welase alaihi ing atase abet wa nadhirun lan kang ngawasi lahu maring abet. Dadi fakullu ma mongko utawi saben-saben barang yuridu kang nekaaken apa ma fakullu ma mongko utawi saben-saben barang yuridu kang nekaaken sapa Allahu ing ma min anwa'il bala'i alaihi ing atase abet min anwa'il balaya bayani saking pira-pira warnane bala warozaya lan pira-pira kenikmatan lan pira-pira kesempurnaan yang bagi iku sayukja lahu kaduwe abet apa Allah yubalia yento ora merduli sapa abet di kelawan ma apa kok ngoten nggih fa innahu krana sak temene Allah kulam ya ta'awad ora tau biasaken sapa Allah minhu saking abet illa khairan angin ing bagus. Lek wis ngerti bahwa apa yang dikehendaki oleh Allah niku pasti bagus fayusinu mongko bagusaken sapa abet dhannahu ing penyonone abet bi kelawan Allah wa ya'taqidulan nekataken sapa abet anna dzalika ing sak temene mengkono-mengkono mayuriduhu ikhtiarun iku pemilih lahu kaduwe abet wa anna lahu lan sak temene iku kaduwe abet widzalika ing dalem mengkono-mengkono mayuridu masoliha utawi piro-piro kemaslahatan niki masoliha niki dados isimi ana khafiyatan kang samar la ya'lamuha kang ora ngerti ha ing masoleh illa huwa angin sapa Gusti Allah. Dadi dawuh niki musonib sakmonten ugi seorang hamba apabila mereka menyadari bahwa Allah itu zat yang maha belas kasih dan maha penyayang kepada dirinya dan dia selalu melihat dan dia punya keyakinan bahwa Allah selalu mengawasi kehidupannya, maka dia berarti juga sadar bahwa setiap sesuatu yang didatangkan oleh Allah baik berupa bala atau kenikmatan yang bagilahu alla yubaliya bihi sebaiknya dek iniku mboten merduli punan apakah yang datang itu sesuatu yang menggembirakan nopo barang sing teko niku barang sing nyenengaken niku ndak peduli karena
apapun yang datang kepada diri kita, sesuatu yang menyenangkan ataupun sesuatu yang menyusahkan, itu semua tujuannya baik. Ngoten lho kekarepane niku. Jadi kula mbek sampeyan iki perlu kenal dekat betul dengan Allah Subhanahu wa taala. Lek wis kenal dekat sangat nang Allah, kula mbek sampeyan ndak perlu mikir dawa-dawa. Apapun yang akan terjadi kepada diri kita, kita harus sadar dengan setelak-telaknya. Sak teman-teman ini sadar bahwa kemauan Allah dengan balak kita, dengan kenikmatan yang telah diberikan kepada kita sebetulnya adalah baik. Mila monggo latihan. Latihan. Ya apa sing sekirane awak niki iso nerima balak niku koyok nerima nikmat. Niku wong sing paling apik niku. Lho lek nerima nikmat ya koyok nerima balak. Artine sing ngati-ngati. Kadang-kadang kita lak mboten tong ya. Kalau ketepatan kita menerima nikmat, waduh. Lali wis nang Gusti Allah, Bu. Ini justru lebih bahaya. Krono nerima nikmat saking Gusti Allah, apapun yang menjadi keinginannya, selalu inginnya dicapainya dengan 100%. Nek barang niku ndak disenengi ditolak dengan keras. Lho ngeten niki kirang sae. Dadi sampean niku kok cara gampangane lek nerima barang saking Gusti Allah, koyok-koyok gelem nerima barang sing enak tok. Terus sing ndak enak sapa sing katene nerima? Sampean kawin kepingin anak lek lanang sing ganteng, lek wedok sing ayu. Karepe atine ku ndak seneng duwe anak elek. Lha terus lek nang Allah dikeki kadung duwe anak elek kate ya apa sampean? Ala ndak ayu anake ireng. Kereng maneh. Lah wis peparinge teko Allah kaya ngono kate ndak trimo sampean. Sampean masih ndak trimo, apakah sampean bisa menghindar dari balak yang telah diberikan oleh Allah? Enggak iso. Tira sendek istighfar niku lak wonten. Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la radda lima qadaita wa la yanfa'u dzal jaddi minkal jadd. Ya Allah, tidak ada yang dapat menghalangi terhadap sesuatu yang Engkau berikan kepada kita, dan tidak ada yang dapat memberikan sesuatu yang telah Engkau cegah dari kita. Jelas niku. Lek wis Allah kepingin ngekei nang sampean, maka sampean tidak akan bisa menolaknya. Tapi kalau Allah punya keinginan untuk menolak, maka sampean tidak akan bisa mengambilnya. Dipopo ngoyok nopo, dikroyok-oyok nopo, lek Allah enggak mau, tidak akan sampai kepada sampean. Mergane sampean lek benci nang wong ojo nemen-nemen. Lek seneng nang wong yo ojo nemen-nemen. Gampangane nuwun sewu Cak. Ya kanca-kanca sik tas iki sing dukung mendukung. Dukunge kena menen sampai tembus nang atine, sing didukung ndak dadi loro ati. Napa kok ngoten? Krana dhek niku koyo ndisingini kersane Gusti Allah. Wah, kadung dukung nemen wis. Kok sapane wong sing ndak nulungi nang awake, ndak nulungi nang dukungane, dipisu-pisui, ndak diridhoi, dikwenekno. Terus kula takon nang sampean, apakah sampean itu belajar menjadi Tuhan? Mboten saged. Lho lek sampean mendukung sesuatu, kemudian sesuatu yang sampean dukung tadi tidak berhasil, sampean kok ndak loro ati, iku jenenge sampean wong hebat. Iku berarti sampean sadar bahwa yang menjadikan dan memberikan ketidakberhasilan itu tadi nggih menika Gusti Allah. Buktine sampean masih dukungane ndak dadi, sampean ndak loro ati. Nek sampean dukungane ndak dadi, sampean loro ati, berarti sampean niku niat kate dadi mungsune Gusti Allah. Lho sampean kate dadi mungsune Gusti Allah, kate lungguh ndek endi sampean? Wong donya sing sampean lungguhi, sing sampean doprok iku teke pangeran. Dadi nek kate ndak nerima nang takdir pangeran. Man lam yardha bi qada'i falyakhruj min ardi was samai wal yatlub robban siwaya. Jare Gusti Allah, sampean ndak nerima nang takdirku, metu teko bumi ki, wong bumi ki tek Gusti Allah. Ndolek pangeran saliyane Gusti Allah. Lek wis dikono katene sombong nang sapa sampean? Ingat kanca-kanca, nek donya niki tidak ada sekali sedikit pun, tidak ada satu pun orang yang berkuasa. Kabeh nek donya niki manusianya lemah. Mboten wonten tiyang sing mboten lemah nek donya niki. Lho lek sampean niku sadar bahwa yang memberikan segalanya niku Gusti Allah, apapun yang terjadi, apapun yang kita lihat, siapapun yang kita dukung, siapapun yang kita pilih, itu adalah merupakan pilihan Gusti Allah.
Lek wis pilihane Gusti Allah, sampean ndak rido nang pilihane Gusti Allah. Tidak rido nang pilihane Gusti Allah ya saged sampean. Ngoten lho, Cah. Iki lek didukurno, baik di tingkat mana saja ini weh. Pilihan presiden, pilihan gubernur, pilihan bupati, pilihan kepala desa, sampai ndak nyopo, sampai sesumbaran. Masih sing dadi ndak oleh sombong. Wah, pilihanku dadi lon, berarti aku iki mandi. Mandi opo? Tak anuk mandiku, Cak. Mboten wonten ngoten niku. Sapa sing dadi itu duduk krana sampean mandi. Sing mandi ku Gusti Allah. Allah mengkodar orang itu berhasil tidak melihat sampean. Jare kendelok sampean ae. Kok iso wae niku ngono. Ndak ana ngoten niku. Kita jangan sampai bermimpi sesuatu yang bukan-bukan. Kirang apik. Kanca-kanca jamaah pengaosan kitab hikam ingkang kawula hormati, fayuhsinu dzannahu bihi. Lek wis sampean niku model kenal kaya ngoten, maka kula mbek sampean akan selalu husnudzon dhateng Gusti Allah. Kepada wong kok merengut, sampean duwe pikiran ngeten, oh wong iku ndak merengut nang aku. Paling wong iku merengut krana lara untu. Itu kita husnudzon terus. Kenapa? Karena kita kenal bahwa Allah menjadikan segala-galanya ada hikmah yang sangat baik sekali, yang mungkin kita tidak tahu. Wa ya'taqidu anna dzalika ikhtiyarun lahu, dan kita punya iktikad, punya keyakinan bahwa sesuatu yang kita terima ini adalah merupakan pilihane Gusti Allah. Kalau sudah merupakan pilihane Gusti Allah, ya jenenge pilihane Gusti Allah. Sedangkan Allah niku wa anna lahu fi dzalika masalihah khafiyatan, dan sebetulnya di dalam apa yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala terhadap diri kita itu ada kemaslahatan yang tidak ada yang mengetahuinya. Yang tahu mungkin hanya Allah Subhanahu wa taala. Cocok karo dawuhnya Allah Subhanahu wa taala, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum. Fa'asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum. Wa 'asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum. Kadang-kadang kita menyukai sesuatu yang mana sebetulnya sesuatu itu sangat berbahaya pada diri kita. Dan kadang-kadang kita membenci sesuatu, tapi ternyata sesuatu ini sangat baik untuk kita. Sampean senang duwe motor, iku ndak weruh kan kula ambek sampean kalau motor itu akan membahayakan diri kita. Sampean senang kaya, sampean nggak tahu kalau kekayaan itu akan membahayakan diri kita. Sampean juga nggak tahu, sampean miskin, sampean melarat, sampean gering, loro, lan sampean ndak sadar kalau lorone sampean itu sebetulnya lebih baik kangge sampean. Lah krono sampean ndak weruh lek loro iku luwih apik, sampean akhire muring-muring. Waduh katon contone, kangelen wis, sampean seneng mangan iwak sate. Sate nih sate. Wedhus, mangan ngemol, sampean ndak weruh lek sampean duwe penyakit darah tinggi. Puangan santai-santai, mari mangan sate, mangan duren. Sampean ndak ngerti lek ndek awake ana penyakite. Mulai tutuk omah langsung geblak. Asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum. Sampean seneng nang sate, seneng mangan duren, padahal sampean duwe loro penyakit darah tinggi. Maka itu sebetulnya walaupun sampean menyenangi duren, nyenengi sate, duren dan sate itu sangat membahayakan untuk kesehatan sampean. Tapi sebaliknya, wa asa an tuhibbu an takrahu syai'an wa huwa syarrul lakum. Kadang-kadang sampean niku benci nang suwi-wiji, ternyata suwi-wiji niku apik kangge sampean kaya dene jamu. Saniki kula takon nang sampean, jamu niku akeh-akeh rasane pahit. Sampean niku biasaan menungso sing waras, seneng napa mboten nang barang pahit? Kula yakin lek menungso niku sadar, akale normal, dia nggak akan senang kepada barang pahit. Tapi seneng ndak seneng lek pancene dadi tombo, wa huwa khairul lakum. Itu lebih baik bagi diri kita. Itu urusan seneng, tapi urusan manfaat. Nah, sementara yang dilihat oleh manusia itu adalah urusan seneng. Kebanyakan manusia itu tidak berpikir manfaatnya, tetapi berpikir kesenangannya, berpikir kesemangatannya.
Berpikir cocokin nang nafsu. Mergane lek ulama-ulama kuno niku akeh sing mlayu nang gunung-gunung ndak wani campur karo wong. Krana apa? Krana campur wong niku sangat rawan riya, sangat rawan kepingin dikei donya, sangat rawan kepingin dadi wong karomah, sangat rawan kepingin diambung tangane, sangat rawan kepingin didingkluki wong. Lek dipendeliki wong ngamuk mergo awake wis dadi wong mulya. Lek ndak diregani wong awake kegel krana awake niku rumangsa dadi wong sing paling apik. Rawan sekali orang kumpul dengan orang itu. Nek kula ambek sampean biasane menungso niku senengan nang barang sing disenengi. Seneng nang barang yang sesuai dengan keinginannya, bukan sesuatu yang diketahui manfaatnya. Sanes watake menungso ngoten. Lek cocok nang nafsune ya apik. Mbuh ana manfaate, mbuh mboten ndak paham wis. Itu kebiasaan manusia. Kalau Allah memberikan sesuatu kepada kita tidak seperti itu. Allah akan memberikan sesuatu kepada manusia bukan tergantung dengan kesenangan kita. Tetapi Allah akan memberikan sesuatu kepada kita sesuai dengan sesuatu yang maslahat. Sesuai dengan kemaslahatannya. Sesuai dengan kemanfaatannya. Dan ini tidak pernah ada dalam pikiran kita. Ini Allah. Siji pandangannya Allah kali kula panjenengan siji. Lek kula mbek sampean biasa mandang nang barang sing disenengi, lek Gusti Allah mboten memberikan sesuatu yang jelas ada maslahatnya. Kalau tidak bisa. Wa mallahu yuridu dzulmal lil alamin. Allah tidak ingin menzalimi orang alam semua. Itu hanya Allah yang punya sifat seperti itu. Lek menungso niku mboten wonten, Pak. Masih ketok apik, kadang-kadang apike menungso nang wong liya itu menjadi racun. Ana wong teko nang omahe sampean, teko ndingkluk salaman ngambung tangan. Kadang-kadang krana ngurmati dhek niku dados racun nang hidup kita. Apa racunnya? Lek wong wis biasa dimulyakno wong, terus ndak diregani iku biasae ngamuk. Lho ngamuke niku elek. Terus sampean takokno, orang harus menghargai sampean itu apa perlunya? Ngoten lho. Lah Allah enggak seperti itu. Lek dilono, wah, ngamuk. Lek dihormati, wah, seneng. Itu rata-rata menungso niku koyo ngoten. Ndak sing wong bodoh, ndak sing wong pinter pun cak lek ngoten niku. Kabeh rata-rata wong niku kepingin dihormati orang. Makanya manusia ojo ngilokno wong liya gila hormat. Ojo ngilokno wong liya gila pangkat. Senajan sing ngilokno iku ya ngono pisan. Yazid niki pamane. Ngilokno sampean gila pangkat. Duduk sampean tok gila pangkat, sing ngomong ya ngoten. Jadi lek ana wong ngilokno sampean iku gila pangkat, berarti sing ngilokno ya ngoten pisan, Cak. Lek ana wong ngilokno sampean medhit, berarti sing ngilokno iku ya medhit pisan. Mas yo sampean ndak ngomong ya wis ngoten. Lek wong niku loman ndak kira ngilokno wong medhit. Lek wong niku wong apik, ndak kira ngilokno wong elek. Lek ana wong ngilokno wong niku elek, berarti awake dhewe sing ngilokno ya elek pisan. Bahkan bisa jadi luwih elek ketimbang sing dielokno. Luwih medhit ketimbang sing dielokno. Qala Abu Thalib Al-Makki fi hadhil ayat. Dawuh sapa Abu Thalib Al-Makki fi hadhil ayat ing dalam nafsiri ing ikilah ayat. Fal abdu mongko utawi kaula yakrahu kariha yakrahu niki melok kiase berarti. Soale lam fiile rupa harf halak. Fal abdu mongko utawi kaula yakrahu iku sengit sapa abad al ilata ing kaangelan wal faqralan ing kefakiran. Wal khumulalan ing nyamar. Khumul niku melempem, ndak ketok dadi wong mulya. Nggih mboten, niku jenenge khumul. Wong apik tapi ndak ketok apike niku jenenge khumul. Dudu wong elek ndak tau ketok wong sanes nggih. Wong apik tapi ndak ketok apike. Wong alim, wong ahli ibadah tapi ndak ketok kramate niku jenenge khumul. Wasurra wa huwa khairun lahu. Wa huwa utawi al-aila khairun iku le bagus lahu kadhe abad fil akhirati in dalam akhirat. Niki kula lafali muskil niki. Napa lafati wasurra, napa wal masra. Waqat yajibu la waqat yuhibulan kadang demen. Sapa abad al-ghina ing sugih wal afiyatalan ing waras. Wa syuhratalan ing terkenal. Wa huwa utawi mayuhibu syarrun iku Allah lahu kadhe abad indallahi. Munggone Gusti Allah. Wa aswa ulan luweh Allah apa akibatan. Apane akibatan? Akibate intaha. Abu Thalib Al-Makki mentafsiri dan memberi perpanjangan daripada ayat asa antakrahu syai'an wa huwa khairul lakum niku dawuh.
menungso niku mboten seneng dateng kaangelan. Mboten wonten, Pak. Menungso seneng melarat niku mboten wonten. Sampeyan takono nang donya sing paling ningsur sampe sing paling dhuwur sampeyan takono, ana ta wong sing kepengin dadi wong melarat? Wal fakro, wong fakir. Ana wong seneng fakir niku. Kabeh wong niku kepengin sugih. Lek dirono melarat niku lara ati. Lek dirono fakir lara ati, tapi lek diarani sombong gedhe kupinge. Wal khumul. Rata-rata menungso niku mboten seneng nang khumul. Senenge ketok wong apik. Wah, dadi wong sing mulya, dadi wong sing kramat. Dadi wong sing ketok niki nuwun sewu nggih, kula kok mboten mreteli jenenge kiai mboten. Semua orang pangkat kiai pejabat pemerintah padha. Dadi niko seneng, dadi pangkat niko seneng. Oh kok wong niku asli niku seneng jabatan. Wah, jabatanku iki kok jabatan niki, jabatan niki, jabatan niki. Kabeh menungso niku seneng jabatan. Mboten nonton wong ndak seneng jabatan. Lek ana wong ndak seneng jabatan niku goro. Mesti pun seneng jabatan. Kok andai kata ada orang tidak senang jabatan, itu karena dia mendapatkan petunjuk saking ngarsane Gusti Allah, dia dijadikan orang yang mengetahui apa manfaatnya, apa madharatnya pangkat itu tadi. Lan akeh-akeh menungso niku seneng sugih, seneng waras, seneng terkenal. Lek wis terkenal seneng. Krana terkenal niku aku senenge pun. Akeh-akeh menungso niku. Lek ndak terkenal mboten seneng biasae. Seneng dilem, seneng dihormati wong. Padahal dihormati itu enggak baik. Seneng kaya, padahal kaya itu enggak baik. Seneng dadi wong sehat, padahal sehat itu enggak baik. Umpamanya niki. Napa wonten sugih sing apik wonten? Wong sugih sing sugih ni iso ngeterno nang kebahagiaan dunia akhirat. Bagus. Wong sehat yang sehatnya bisa mengantar dia untuk masuk swarga. Bagus. Wong waras, wong terkenal, sing terkenal niku iso ndadekno tombone ati nggih bagus. Lho lek wong terkenal niku iso dadi wong selamat, pancene hebat niku. Malah besok dirose kitab Ihya niku ketika ahlun nar wa ahlul jannah niku padha-padha mlebu nang swarga, sing ahlul jannah mlebu nang swarga, sing ahlun nar mlebu nang neraka. Barang pun sing mlebu nang neraka, sing mlebu nang swarga metu dolen nang ngene neraka. Barang tutuk ndek neraka niku ketok wong sing ahli muruk. Wong sing ahli muruk niku perute wetenge bedah sampai ususe mbrodol-mbrodol. Digeret ngalor, digeret ngidul, ana ndek jerone nerakane Gusti Allah. Ya fulan, a anta tuallimuni? A anta 'allamtani fid dunya wa ana soirun min ahlil jannati bita'limika. Fulan, sampeyan iki biyen lak wong sing ahli muruk aku iko iki. Aku lho sing diwuruk nang sampeyan niku mlebu swarga mergo wurukane sampeyan. Aku iki oleh kenikmatan nang Gusti Allah, saking Gusti Allah ana ndek swarga krana sampeyan sing wuruk. Lah saiki sampeyan kok mlebu neraka dhewe apa ceritane, Cak? Dek jawab, ana amuru syai'an walam af'alu wa anha syai'an wa ana af'alu. Aku iku biyen urip ana ndek donya, aku ngongkon wong nglakoni kebagusan, tapi awakku dhewe ndak tau nglakoni. Aku nglarang wong nglakoni kaelekan, tapi awak dhewe ku melanggar. Lho niku bahayae. Mila mandar muga kula kali panjenengan niki dados tiyang ingkang sae, dados tiyang ingkang bagus, dados tiyang ingkang menyadari bahwasanya kita di dunia ini sebetulnya tidak mampu berbuat apa-apa. Kalau kali panjenengan iki manut pasrah apa dari Gusti Allah ngoten tok lho. Enggak punya pengaruh apa-apa. Lan Allah kepada kita tidak pernah punya itikat jelek. Wallahu yad'u ila salam. Allah niku selalu ngejak datang panggonan sing nyelametaken. Dan Allah tidak pernah mengajak dan memerintahkan kita untuk melakukan sesuatu yang membahayakan. Mboten nate Gusti Allah niku. Mila saking menika mantan muku kula kali panjenengan menjadi orang yang sadar akan pemberian Allah baik berupa bala ataupun berupa nikmat. Nek kula ambek panjenengan sadar, insyaallah kula kali sampean dadi wong apik. Sithik kula nambahi dongeng. Wonten jenenge Al Ustaz Abu Ali Ad-Daqqaq. Yaqulu jarabtu marratan wa kuntu fi suratin wahsyatin min dzalika. Jarabtu gudiken sapa ingsun. Marratan ing dalam sambalan wa kuntu fi suratin wahsyatin. Lan aku iku
krana godik sing nemen ana ndek awakku sampai aku iku awake nemen eleke. Ndak ana wong seneng. Nah niki sampean kumpul kali wong godiken. Kula takon nang sampean keri napa mboten? Keri. Sak awak niku godiken kabeh. Kuatel-kuatel ngoten. Wong salaman niku jijik oleh godiken. Ambune ngantek amis. Abu Ali Ad-Daqqaq niku ulama besar. Tapi hidupnya enggak ana wong reken. Lho apa wong lek ana sing reken niku wong elek? Mboten mesti. Ojo kuwatir, Pak, Bu. Sampean masih ndak ana wong reken niku sampean niku ndak nyembah menungso. Sampean niku nyembah Gusti Allah. Ojo putus asa aku iku urip ndak ana sing reken, dulurku sugih ndak pati nyopo. Dulurku dadi kiai ndak pati nyopo nangku, dulurku dadi wong pangkat babah. Sampean urip ndek donya niku mboten nyembah nang menungso, sampean nyembah nang Gusti Allah. Karena sampean nyembah nang Gusti Allah masih dulure sampean sugih ndak nyopo, dulure sampean pangkat ndak nyopo, sampean tetep dadi wong sing gati. Ojo loroan ati. Lek sampean gati, ndak loro ati tetep apik nang wong senajan wong niku elek nang sampean, berarti sampean itu niat temenan nyembah Gusti Allah. Mari godik awak ini ki kesel Abu Ali Ad-Daqqaq. Ya Allah, awak iki sampe ndak dikarepi wong yo apa iki. Pada kholtu terus malbu akhirnya Abu Ali Ad-Daqqaq niku datang WC. Ketika malbono ndek WC, mari awake pegel-pegel krana kena penyakit niki kan. Wong lek kenemenan kena penyakit kan biasanya putus asa, Pak nggih. Berobat ngeriko ndak berhasil, berobat teng riko ndak berhasil, berobat ke sana gagal, kemana-mana gagal terus. Tuh, delok penyakit ndak waras-waras ngene, ndak waras-waras, bunuh diri mari lho niku. Ojo sampai. Nah, pada saat Abu Ali Ad-Daqqaq niki gudike nemen, tutuk wonten ndek njero jeding atine nang Allah dibuka. Iya. Aku iki kok dadi pegel mergo lara gudikan. Wong lara gudik, ngerti gudik ka sampean iki? Gudik niki gatel-gatel. Gatel-gatel niku lho. Karena masuk ke dalam jeding ati ini dibuka nang Gusti Allah. Aku kok dadi loro nang godik iki. Wah, akhire nang Ali Ad-Daqqaq gudike niku dibuka sawak dilomoti, ndak katik keri pun. Napa kok dilomoti nang Abu Ali Ad-Daqqaq? Krana sakderenge niku Abu Ali Ad-Daqqaq itu ngerasa putus asa lan keri kelawan penyakit dhewe. Lho kangge ngobati keri niku gudike niku diililati nang Abu Ali. Sampai kabeh sawan iki. Mboten Gusti, kula nerima Gusti. Masih panjenengan paringi penyakit godik sak menten kula mboten lara ati. Kula bunga, ditilati ojo disingkiraken penyakit kula niki Gusti. Ini adalah satu-satunya pemberian saking panjenengan yang sangat berharga bagi diri saya. Ditilati penyakit godik ini. Kula mbek sampean kadang-kadang ndelok wong lara godik ngoten. Kering ya. Ndelok wong lara duwe penyakit daging elek kadang-kadang keri. Masyaallah. Lek sampean keri nang wong gudiken, sampean takokno ndi ati sampean. Apa sampean keri nang wonge? Apa sampean keri nang sing gawe? Lek sampean keri nang sing gawe, sing gawe gudik iku Gusti Allah. Umpama sampean keri, atine gondelono. Ana wong hina, ana wong cacat kaya apa hati-hati. Ojo sampe obah kula sampean. Ati kula sampean iki dikai obah nang Gusti Allah. Sebab iku kabeh ngoten sing gawe Gusti Allah, dan buatannya Allah itu semua harus dihormati dan harus disyukuri. Kula ngomong ngeten iki duduk kok kula kapiken to, Pak. Ya menar muga kula mbek sampean iso dadi tiyang sing kaya ngeten. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula hormati, mandar muga napa ingkang kula aturake saged tombeto manfaat kangge kula saha panjenengan sedaya. Akhire menawi wonten salah luputi kula nyuwun agung punten. Hadanallahu wa iyyakum ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.